Nggih niku nyuwun gelang kalung. Siap. Yo, ki sapa ki sing nok diajeng nok? Gelang kalung. Oke. Ah ya, iki. Goleke waranggono sing apa-apa apal. Maca ya ora apa-apa, maca boleh. Ayo. Pas, residane dikipasi nggo Semar. Yo, berdiri nak, nak. Jan. Mboten duet to, Pak? Hah? Mboten duet to. Gelang kalungnya apa duet? Mboten. Hah? Nggih mboten. Lah iya kok golek duet. Kayak apa? Menika asli saking Tuban, saking Laladan Krek. Desane apa nok kenok? Jarorejo. Jarorejo. Nggih. Nggenmu ya daerah Tuban, daerah banjir ora kono? Mboten. Ora banjir ya? Mboten. Alhamdulillah, syukur. Nggih. Matur Iki bar nuwun, nikah Pak ki Yayak. manggen ning ndi iki kok? Dalem Bar nikah manggen ning ndi? Solo mawon. Cedak omahku kae. Nggih. Wah. Insyaallah. Lah masa omong-omong lho ya. Cah Tuban kan nggen laut kono mesti. Nggih, matur nuwun Pak Yayak Bu Kesi sampun rawuh ten Surabaya kala wingi. Iya. Lah lek aku karo buke sira teko ya ora enek lho sing nerseni. Ayo to. Nggih. Heeh. Wis muga-muga lakumu ki dadi bratamu, akhire iso nggayuh kamulyanmu sak Amin. anak turunmu sok ya, Nak. Amin, Oh, iya. pangestune Pak Yayak. Langgeng. Jos pokoke. Ya, Mbak bilang Dita. kalung. Monggo Mas. Nggih. Yeah.
Petruk. Piye? Mau nalika sore mawa kok timbali karo Pak Sumarno. Heeh. Panjenengane iki ya sempat mengamati sapa to Ratu Podang Kuning ki sapa. Ya. Nggih, Ngerti leres Pak ya? Marno nggih. Nah niku. Ya. Sinten Pak Warno? Katakan, Pak. Umi. Ya. Lho Nduk kanugrahan kuwi lho dituding karo Pak Sumarno. Oh, ya. Pokoke Ratu Podang Kuning kudu ditampilke. Nadyan Umi iki anu wis kerep banget nembangke Podang Kuning nek gandeng iki katresnan. Ya. Mulai tetep diaturake. Selalu dinanti kok. Heeh. Podang kuningnya Umi. Ayo turun gunung, turun Ayo gunung. Umi. Wah, mau awan aku turu deluk. Ngempekne kowe, Pripun, Pak? Hah? Wah, barang tangi aku gewetun aku. Lah kenapa? Hah? Kenapa? Jebul kok ngimpi rumangsaku awakmu nyinden ning istana presiden. Waduh, saestu niku. Oh, tenan kowe. Ayo. Terus Hah? terus Presiden warung lho, presiden. Lesehan Blitar kono ana jenenge presiden ta. Apa ayo matur sik karo Pak Marno, Pak Sumarno. Ayo. nggih, matur napa, Pak? Ya wis ngaturke panuwun jenengan wis Nggih, dipercaya. matur nuwun dumateng Pak Sumarno. Panjenengan sampun kersa mengamati kula. Nggih. Kuwi ngapa to dadak ngene-ngene dicekel-cekel ngono kuwi iki gatel apa piye ngono. Mboten. Sing cantik coba le ngadeg sing cantik. Matur nuwun, Nah. panjenengan sampun kersa mengamati kula, Pak. Nek ngono kuwi kawang kebelet pipis. Mugi-mugi panjenengan Heeh. napa niku? Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan panjang yuswa, murah rezeki. Terus pokoknya nggih panjang yuswa lah. Ngoten mawon, Pak. Nah, goblok nguyuh kaya Ayo. ngebuti laler. Jarno elek omong jajal tekan dijarke. Enteni wae. Nembang mawon niki. Sing mirsani sik, sing mirsani. Oh, Heeh, nggih sik ngaturaken mesani. panuwun Ya monggo arep piye. dumateng Bapak Ibu pamriksa sedaya kemawon. Pam-pam PDAM. Kula Kuwi lho. ngaturaken Wis apa mau jeneng lendangmu rasa ka obat abikne ngono kuwi. kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak Bu. Nggih. Panjenengan sedaya sampun kersa. Sampun Oh, njaluk gambyong. Sik dilu ae. Oh, iya, Yo iya, Mas, iya. Mas, Sasmita kok ya. Lho, ayo pengen gambyong bae dhek. Turuti no ora. Ayo. Turuti. Ora. Wah. Dari kayak bar banjiran. Kok wis piye? Kok wis ta?
Api lho, Pak Marno aku lirik rono panjenengan manggut-manggut lho. Kula saged namung sak monten. Oh, lah ngene ra. Pun Carane nyuwoki lho apik. Hah? Ha iya. Karo melet-melet, Mbak. Bareng selisih ki kaya Anu, sing ngeten, Pak, sing ngeten. sing piye? Niki dereng kok. Oh, jebul kae. Nggih, baleni nek no. Kuwi tak keprok lho kowe ora stop dhewe baleni dhewe. Yo. Mripate. Joget kata wis ora kudu tanggung jawab. Rono. Ora. Lah kowe ngenang-ngene ning ketuaan ngece Umi kowe yo. Umi ki anakku kok ning kok gen sitran kok ngenang-ngene Tanggung jawab orang ngece ngono. Serah. Ayo, Lek. Lah iya. Ada rumasane joget iki gampang mau piye deglek sirahe ning kono. Ayo, Lek. Serah. Tak golekne saweran. Nek kok ora gelem joget, sesuk rasa melu. Sesuk mergo prehi pancen. Ayo. Boyo lali kok. Ayo. Meta budaya bilang. Meta budaya. Lah kowe salahe kok Umi joget kowe kok sirahmu deglak. Ayo. Lho Umi iki ya berkarya, awakmu malah melet-melet nyapa? Ayo. Kula le marai niku solar niku, Pak. Sapa? Solar. Solari sapa? Larso. Wah, diwale. Ya mosul. Ayo saya gede joget. Ayo. Lagi. Rasakan. Belum tak ketok, tok gentok, tak keda. Tanjak. Tak golekane sapa sing joget tak kon joget ya ana ya. Wah, Udin melet, Udin. Ora. Gene angel ta rumangsamu Umi nembang koyo melat-melet. Bareng kon joget tenan ya kaya layangan pedhot to. Ayo. Senenono Sulama senenono. Piye, Lek? Mbok kira joget gampang apa piye? Kurang. Kirang, Pak, ngendikane, Pak. Kirang. Apa monden joget kaya denden sawah kurang. Ayo. Ayo saiki sampean malik slendro. Lah ngono lho sing tetek dadi aku iso menganalisis. Wah, bak iki duwe bahan materi iki. Kok kare ngumpulne ngono kuwi, ngono. Nggih. Ayo. Cilikane gendeng bareng tuwek kenthuk kowe. Ayo. Bawa niki. Hah? Bawa.
Bawa ono nek ra bawa masalah rebong boto apa piye ora. Natian wujud temong peksi. Wes sing rebab melet weh. Oh, jak duet. Agawita lining branta. Karo Pak Marno diparingi panggung jembar ya karo mlaku rono dikuasai panggunge ngono. Heeh. Iya ta. Terus bablas ning dalan gedhe tabrak truk lho ora. Alus manis nang make Sakono raga tedak tunune suminten amula ya wis. Nano. Wasawenggan kunglah lana golek isi podang jenar. Glonder melet, glonder. Ngopo Pak mboten napa-napa. Salahe kowe. Iba bunga henga tiku nyanding bisa Awas. dadi tambah. Yo, waduh lirak-lirik ora ya. Yo, podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga tasyakuran dari Bapak Sumarno sekeluarga mampu membawa masyarakat Kauman ke zaman keemasan. Tarik sis, yuk. Esuk awan ning omah luyuran goleki sing tak sayang mubeng mideranggonku goleki ora krasa
goyangane saiki wani ngene-ngene bareng. Nggih niki wonten pawundutan malih Mas Gareng karo Bagong iki. Apa, Truk? Saking Satrio Pekanbaru menawi kepareng nyuwun sambung wanci dalu matur suwun saderengipun nggih. Niki sekalian saya haturkan untuk teman saya yang sampai sekarang masih nonton Misaki ya dari Jepang ikut memantau kita. Oh iya Mbak Misaki. Mbak Misaki. Kasih. Juga sosok seorang dalang wanita asli dari Jepang. Ya. Nah niki nganu band rada beda. Sambung wanci dalu itu udah sangat familiar ning Madangkara dadi sapa wae sinden sing ditunjuk kudune iso langsung clep ngono ya. Betul. Langsung buka celuk wae to. Kita mulai dari Winong. Winong. Ayo. Engko perkara pamundhute Pak Oka. Nggih. Kalau ngersake apa jenenge? Ninggal katosan bukan? Tadi apa Pak Oka Wibowo ya? Ampun. Neng selain itu juga ngersake Gambyong. Oh iya. Neng nanti tanggal 27 ya Nong ya. Nah, ya. 27. Wah, sik payu yo, sik payu. Padake cacah. Payu nang desaku dhewe lho, sambatan. Lho piye? Siap, mangkat. Ayo Mbak Winong ceria nawang. Iya, iki engko di gilir-gilir semua siap ya? Ayo. Siap cekel mic. Nggih. Yo. Sing gedhe pa ngapuremu Kang Mas pepujanmu jejantong atiku sambungku mung wanci dalu ngrupit dosaremu kelawan garwa. Siap Mbak Lia Kenes, monggo. Diajeng Ramu ing nyati kuwi Umi Hafifah
Birgita, renek Dik. Ibu Sukesi Rahayu. Elisa, ayo, iya no. Kena ya tetep. Kena no, kudu kena. Ayo. Mendah boyo ento sita urip lan ngandika mesti bakal mulia. Dangdute berdiri Mbak Winong karo Mbak Tutik ya Mbak. Jor lair putri Sulistya kang bisa nyuara dika kang wis ana. Oh. Oh iya. Ada. Sing gedhe pangapuramu nyamas bepujarmu jejantung hatiku sambung ngomong wajib halu ngrobet dasarmu kelawan Kang Mas Kang Rat Asik. Awas. Ramo ing Ho. atiku yen banjur ngelingi bocah kalu iki yen Ho. tenan sinterati cah telur takati Diko Mendah boyo Matur nuwun Mbak Tuti, juga Mbak Pinong, ya sangat menangkani juga sinden-sinden Madangkara terbukti bahwa semuanya suaranya luar biasa bagus-bagus. Ya aja dilem tok. Golek job neh bareng ya. Iya. Aku itu nyaman sekali kalau sama kamu. Masa sih? Bener. Ya moga-moga Saya stok itu ini. tanggapan kalau sendiri bersama Madangkara walaupun tanggapan itu mahal. Namun walaupun sedikit sama kamu itu rasanya itu enak sekali. Masa toh? Sesok meneh ya, Pak.
Sesuk tenan, prei aku sesuk kuwi. Maksude muga-muga ana sing nanggap meneh. Amin, amin.